Nek ngepit ya sing hati-hati. Karo wong tuwa gembar gembor dan api ae. Seperti supan po ora. Berarti. Sopo-sopo ora karo wong tuwa ki? Saget. Lan iki kok ngumyang, mungkin nyaponi. Kok gayer-gayer ngepit. Kaya ora ndingan. Nek tiba ra piye? Rungokake. Tiboke lara. Ngepit sing hati-hati. Kono tuh kayak nyaponi kok sih tak jodoh dingan. Kamu ni sih pemimpin sih takkan dan. Kopi sekondi. Terus tulan. Ya angai bulan kok bulan tekan di tekan mulai ini sekolah toh itu nek ngepikir aku nong galgalan yo ki mau tak kandani nyong wi nek tiba wi loro hati-hati ngepipi orang ngerti apa sih wong orang ngerti ini nek hati-hati alon-alon karo meneh sing sopan karo wong tuwa. Nggih. Asine bali ndi manggunge? Wong Talun. Talun kidul anu. Tangkil. Kidul Tangkil. Iki semeneh nek ngebit kuwi tak omongi. Hati-hati. Apa sih wong kira ngerti ini nek hati-hati alon kuwi kira-kira nek tiba kuwi ngrasakake nek temen wong tuwa iki. Nggih. Apa ning ngrajang kurang? Ngrajang. Eh? Ngajang apa nih ngajang? Ya payu ono nek seket aja muncul wih jadi tekan satu seket daerah gitu oke wong api kok mbak aku nih meringin seujud pura wong boten pas piro sekolah? Pas 6 pas 6 pas 6 ini rasa pititang sih nih iso ki wong pas 6 ini iso rasa pititang sih nau sing nganu nek tanda nih wih gara Bali. Nah, Bali saiki kok piye? Saiki. Ya, ki mau ngepit rasa sa ugal-ugalan. Rungokake wong tuwa omong. Nggih. Ngapura, Pak. Wis ora apa-apa. Ya, sing penting hati-hati. Nek wong tuwa omong ki hati-hati. Ya. Karo mau meneh tak omongi. Apa sih wong ki ora ngerti? Nek nek mlaku alon, ki nek tiba kira-kira. Ya. Ono nek Bali. Ya. Kok gak bas? Ya. Wong tua cerewet, tangkemas.